Sahyur Koro Pak Yusuf yang terhormati Bapak Tunggal Sah Tinanggi Tokoh Wayang Wah Mungkungan Kumpeng Dinonggo Rastowo Rione dan Rakyat Istriso Menikah Kali Menikah Kalu Lo Hinang Hinang dan Dede Hakan Laksan Kelati Joro Pembukaan Ligit Watu Calon Galo Menikah Kata Tinanggi Kekilapan Perlengkuan Mawantung Murid
Thank you.
Hey.
ramyang menggang sasongko kumanyar mangrenggo rumeng buri manggen tanpa siring kang pemamas mas muruping langit Bilai ngawi kena mastu kena sidem awi kena mastu silat meribang jagat karono siran tondo kawasi saning bisono sono sinamung lam lopes mastu tantur lambaing budo jinantur tutur katelo tulot tulat melat ding barat dio minurusi tonggung pomo pramis koro karono gitu miyong jaman murwo binarti tameng lalu tomang ketukap asana ning gubito tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang merweng koto sebebian dumadining wayang purwo budakan ing kondo ninarik rututing boso dungeng kuno ngemusu roso yang ninarat soyo karaos mulat sari roha ngeroso wani buruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ilu konco jarwe wis rinakup caking carita lo benje wis gemelar jroning pageliran ya wis jatine mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darem Yang Kartika pinurba kudrati kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng dusina gilir gemanti teman dadi ketanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulang tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerbiak dadyo padang ing kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terapangan nari sang bang rawi ingin ngasamer bawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangraning kukira bang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat-dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunu sang Hyang Arko katon sena belak kanan kiri ngabang ismu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanam tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung-gunung lan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tais dangu selain kawula dasih den rarsang upaya buka garap tegal sawai anglur seluruh tarung pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somorwangi sang Marco saya dangu saya inggil katos nari jagat bos katon melok dening ing kebar papat lur kidul wetan kulon senari jagat yang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung para dene datan ana ing madani tekunging praja ing Amarta ya ing Indraprasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura
marmo ngupoyo garis satu setan kali sewutan jangkep tiga krono negoro ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan toyo benawi tinampi umbak samudro berang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokro wolo wane-wane cakri ing wisik sapane kineping jurang corong kinepung gua sirung ginario susu ing peksilawet miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir danau tuhan rembuyung royo-royo karang kitri rowi-rowi roning lopo merata dupi misubur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan ngerang sang langit linggak-linggok lampeng tuyung mijil saking sendang-sendang pening tirtani irine pinoro-poro paleni tinawi waduk bendung-bendung kinaryo hangenene sawah meh pategalane loro kismo wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tan tuwa kang ora kapitan dya badari sri aglaring pasabinan yayah rukmisari kang pinanggu pertiwi tetegalane lenggo polo ijo ngang rembuyung gegodhongani hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoni ora jaya pitiwen sangsang rembaka lamun sangaglaring mangunan lamun mansi serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datanana carane kandhang kanggo kinancing palang labetepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya lungguring nusa bangsa tuwe negari ngamarta wana gungimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari runtu muruntrah tumerah sadaya dadi reguraning lingkungan langkung-langkung lampu to dinaliti jalma semu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang pinuji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging mirasake negaring ngamarta nalika sumala ganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pusaraning kadil projing ngamarta wonang nucapna dasa namaning sang nata dasa raning 10 nama mesmestani jejuluk sang nata prabu sri darma kusuma ya prabu punta dewa ya prabu yudhistira ya guna talikrama ya sangajata satru ya sada dwija kangka Nata lamun alendra guna ing agunatan kendhak gunaning jalma luhur tatanan kulungkul andhepan kasoring sesami. Yen to ginungya wiraing jajahan luhuring prabon. Sadalem mangkene wedhute pinunggal kang kawicarita. Risa Joko Sarta para mustinggil Blatrata kayap sanggaring para biyada manggung ketanggung Joko Paloro. Ilang sipating ubathara Yaya Sanghyang Bathara Darmange Jawantah. Binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari. Bebanggenggeng pasih baning para wadyabala miwah para nayaka mbekambir mlebar yayah samudra datanpa tepi miwah sangganing para kadang sampun jangkep lenggah madaning Dhatulaya ingkang ketingal ngagelah bergagah yayah prayit neng kewu menika to warnane kadang nata satring nunggul pawenang ya inggih Dewati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bima Sena ya Sang Kusuma Yudha ya Sang Kusuma Dilaga Satra gagapi deksa gedhengwok simbar jojo turta kasunengan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuda utung jumenenging Sang Werkudara jinajaran lenggahing panengah Pandhawa satra ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batsu ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti
ya Dudo Keso, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto, ya Sang Kumbang Ali-ali. Sadra Bagus tanpa cacat goyo Tejo Pengawak Tirto Pamulu Jenar kaya Kencana Sinangling. Turta Kondang dadi sotyaning rat kelaranging jagat lancuring bawono. Datan kantunuk ragiling pandu satuling sawo jajar tuin bumi rotawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen Satrio kembar kemanian kembar busono kembar wicoro ing jayander melabar sanggaring poro kawling samyong gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang moro sibo ing alun-alun hamlidat gendiru untek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondeng mongso labu paingnya megar minu jamur barating mongso ketigo tumbahing ngarang api yo jati ngarangi mongso ketigo parandini rep sidem bermanem tanono bana ing walang alisik nadian kegodongan tanang ngubah samiroro datan mampah kabar somong suara ning pratunggu menyang rangin miwah pangli ing waranggono akaryo asri madaning datuloyo data sakling mangke kawis tinggal rawi pun oto agung ing durwati sang noto prabu sri batoro kresno riwes nyomingah datuloyo gogabiyok rerangkulan segera lenggah jajar lawan sang bumi noto ing ngamarto prabu darmo kusumo hanya ning suara ning bendi punya mangungkung kinaro pratondo bilih sanoto arsa medhara pangandikan dadi aku mangkono wijiling pangandika sanoto ing amarta prabu puntadewa ingkang dereng kababaring nisan sembah niring ulun kapurba risang murbeng erat om
Sritinon ing pase wakan usana maneka warna Puspiteng Udyana menyang panjerah Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Om Hano Obro Prabanyo Kang So Mirat Kenyaring Tejo Leliwaran Blir Aji Siring Ade Wimbo kekanda amri Mi ingin Katiuping Maruto Maruto Mando Saparan mangambar kungas Hong
Ya tari sedeng siniwa Mahasri Sang Dharma Joko Pratisteng dampar kencana Asri Rengga Ning Busana Kinontrang kontrang Mas Retno Yayah Wang Bathara Dharma Siniwaning Kayanganira Yalana Lindra Medhar Sabda Ong Iwang Agung Mugi ngayomono marang projeng amarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati rayi para ing amarto ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Semban kula ing Indrawati Koko Prabu pengayoman kula Ya jagat pangestung karo wayah putra jagat. Nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ngroko Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Dharma Kusuma. Asung pasganipun madya Yayi sampun kula tampi karya bombong bilawaning manahipun ing ngroko. Namung keparenga. Kula ingkang ngroko Indrawati ngaturaken pudya astutinipun ing ngroko kunjung sang madya Yayi Prabu Dharma Kusuma. Yayi Prabu Punto. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah wonten ing Datraya Prajeng Amarta dinten sak mangke menika Koko Prabu Koko Prabu Indrawati kawula nok-nok-nok nuni nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngroko Indrawati wonten Prajeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Punta kadang kula ing Amarta Wah, Kresna kakangku, aku ngatur ke sembah ku katuro Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Mrejeng Amarta, Kresna kakangku aku ngatur ke sembah ku katuro. Kadangipun kakang Dimas Werkudara, Kresna kakangku iya. Rada. Beda kalawan adat ingkang wis kelakon. Bedane kepiye? Pendak-pendak pun kakang sowan ana ing Mrejeng Amarta. Tembunge Siadi ora kaya ingkang dak rungokake titik lenggan sak mengko iki. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura, jer kabeh mau minangka dadi lagak lagu-lagyaning Siadi. Apa to sababe dene Siadi ngaturake basa? Kowe kinarya tandha tata krama tata kramaning Siadi unggah ungguhing Siadi tu marap kadang redha. Yo. Jarakan Siadi kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok, sarta ora ngerti tata krama dadi ciri gethek ing Werkudara. Nanging kok beda kelawan ingkang dak ruwangake titik lunggan samengko iki. Beda sing endi? Siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang. Mongko lumayan jagat kureping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembah ing Werkudara. Aja to jamak lumrah ing titah sewantah.
Nadyan Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Dimas Haryo Werkudara. Lah kok kadingaren temen Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi gek-gek ana apa-apa ing bakal tumanduk kalawan pun Kakang mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna Kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahing Werkudara? Apa aku nandang luput, apa aku nandang salah tumraping Ratu Ndorowati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, mula kake tuduhno luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menompo. Apa Siadi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pengendikaning pun Kakang? Yen to Siadi kuwi langka ngaturake sembah kawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembahing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa ning pangestuning pun Kakang tanpa nono. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, mergo kowe ora nampa sembahing Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahing Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahing bocah nom, tangeh pangestune wong tuwa Dayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahing Werkudara. Mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono dinempune adil? Adile nggon endi? Ora sah ndak tak baleni. Kowe ora nampa sembahing Werkudara, pangestumu ya ora bakal tak tampa. Welah ta lah, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi rejekan ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggaling pun Kakang tegese ora tulus pun Kakang nggone nampa sembahing Siadi. Merga pun Kakang isih wedi ento napa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang, ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa pangestune pun Kakang tanpa nono. Weneh no kono apa-apan tak jumpuhe. Werkudara, ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, mergo kowe ora lahir batin nampa sembahing Werkudara. Pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Yelah dalah. Jagat paisane Ngubathara wayah turu jagat. Sena. Kresna Kakangku piye? Iki lho. Senenge pun Kakang ana kene iki nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal. Siadi kuwi wong dosa, wong kau, wong mlaha apa anane. Nanging tenemune ngerawit kaya jarot ing asem penggaling Siadi tulus lahir lan batin. Dimas, sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang tanpa nono. Mengkari ngono dadak tekan dindi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna Kakangku. Werkudara iya. Prayogakno nggonmu lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas Arya Werkudara. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas kathahipun Kakang Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono kembar. Nggih kula pun dinggo jimat. Nggih nggih. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasih kecakno anggen jengandi kula lenggah. Iya ya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang Dwarawati. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun, duh Koko Prabu, jimat semban kula. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Nayaka Indrawati bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi ngrakit arata manik obro ing linangsing Jong Banunji. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hirmawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu, Koko Prabu Indrawati. Yayi kula wonten timbalaning ngadhawu. Nuwun sewu. Nadyan kathah-kathah pangandikanipun Nyai Prabu Darmaji, nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika
mboten jumbuh karena lampan ingkang kelampah. Liripun Paduka paring dawuh mekaten inggih. Mesinipun kula mboten badhe atur nawala miwah utusan Ayaka ing Durawati supados cecala bilih kalangan menika ingkang raka badhe keparang sowan wonten Gari Ngamarta. Sabab sowanipun ing raka ing Durawati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi. Kula nuwun sewu. Sowanipun ing raka ing Durawati menika ing sepisan tuwi dhateng kalwijenganipun kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Semunipun radi kaget raos sing manahipun ing raka ing Durawati. Krana menapa, Yayi? Sareng kula waspaosaken Paduka Yayi keparang lenggah wonten ing Praja Ngamarta madyaning Datulaya. Tumuli saking jawi kate arengu pasuryanipun Paduka Yayi Prabu ewadene. Sareng ing raka ing Durawati keparang sowan wonten raos bombong salebeting penggalih. Menika katandha bilih penggalih Paduka nedeng wonten perkawis ing ginebeng milenging saking menika, Yayi. Sawanipun raka ing Durawati tumuntun kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Yayi Prabu keparang lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengu pasuryan Paduka Yayi Prabu. Yayi tumuli kababarana ing raka ing Durawati nedya ngangunaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Ngamarta, Yayi. Handra ingkang Pusito rum kasilreng samirana mri Sekar Gadung Kungas Gandanyo Maweh raras atas naning griya Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Koko Prabu, mugi dados ing kawuningan apan kepara saestu. Sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten Mrajing Durawati ngwigatosipun angrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu saha ambayongi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ing estunipun namung badhe kula suwuni pepajar tumrap manahipun ingkang rayi ing Ngamarta, Yayi. Wonten sabdanipun kadang kula ing Ngamarta, Koko Prabu rawuh wonten ing Mrajing Ngamarta badhe kula suwuni pepajar. Kula nuwun pangapunten. Wonten perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kanalindran Paduka Yayi Prabu? Menapa wonten perkawis kula warga agengipun? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta? Koko Prabu, babar pisan mboten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah mboten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa, namung Koko Prabu mugi andados ing kawuningan sampun wonten sapta ari kelungguhan menika.
manah kula mboten jenak. Manahipun ingkang Rai Ngamarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem. Krana kabebeda dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi, Koko Prabu. Nuwun sewu, Yai. Panjenengan menika Nalindra. Mongko ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhak ing Nalindra. Nanging sebab menapa ing atasipun paduka menika Nalindra teka gampil kabebedung dhateng wujuding pasumpenan menawi ngantos sak mangkel drarung-drarung anggen paduka menggali babakan pasumpenan menapa mboten nami tumpangsah anggen paduka badhe ngasta bawat perintah negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pono babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan Koko Prabu ugi andados ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya wonten anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah beno akarya jomplang punang palwa Koko Prabu Kakang Semar Kendang Kapracundang sareng kalian ingkang rayi Ngamarta namung kemawon wonten kaleaning jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya wondene Kakang Semar Musna tanpa lare guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta tumunten boten dangu anggen kula pungun-pungun wonten sak lebeting pasumpenan Koko Prabu sanget elok katingal wonten wewayanganipun Kiai Semar Badranaya ingkang mangku Sanghiwang Candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar Koko Prabu lampan mekaten menika kala wau sateman dadosaken bingung raosing manahipun ing rayi Ngamarta menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa to werdinipun menika kala wau Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat Yayi ingkang raka ing Durawati menika kula nuwun sewu kula ugi mboten pono babakan pasumpenan nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi kula nuwun sewu impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kiai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kalian Kakang Nayantaka kula kang sangga kuwi kresna kakangku ora usah dadak walangati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta kang ora sambung rapete karo Semar Badranaya yen pancen becik syukur nah yen tolo kedadiane impen mau mula kaki kresna kakangku paringa dawuh Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yone negara Ngamarta ing ana sambung rapete lawan Semar Badranaya yo Werkudara nang yen miturut pengendikane Kyai Darma Aji nalika Kakang Semar Kendang Kapracundang kontal kaprapal kena banyu beno ana ing jroning bengawan tumuli ilang digedhepake satemah ora suwe tumuli ana wayangan ing Kyai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa namun Kyai Semar mangku Sanghiwang Candra Dimas negara Ngamarta bakal ana lakon mbuh ala mbuh becik nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahanane Kyai Semar Badranaya mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati sing mrayitna ngati-ati tegese piye yen pancen lakon iki mengko tibane ala Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawijining diri nanging yen lakon iki mengko tibane becik mbok menawa wis pinesthi kuwi dadi kinodrat dadi kanugrahaning para Pandhawa Dimas wah Kresna kakangku yo mila ingkang saking menika Yayi aturipun ingkang raka dhateng ing rayiing Jodhimati mbok menawi Yayi sampun midhanget piyambak tumunten sak mangke badhe paring dawuh menapa malih ing ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna ingkang saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget jeneng ndika Koko Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndrawati anengga babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Koko Prabu sedhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabuk ah.
kaprapan tining sang Nalendra Tama. Mangu-mangu-mangon ngi lerwu sing duka cipta. Berbuti mandono raras ing ong ong si demat janing pasewakan agung nalika semanten sami midhangetaken mandhanipun Nata Indrawati itu Nalendra ingkang wicaksana wasis dinambi ingkang rayi Nalendra ing amarta Prabu Darma Kusuma saknalika legek jroning pasewakan didhem datanane ingkang sami anyabawa nadyan gegodhongan tren ngubah samirana dadal mambah kaperbawan pangandikaning Nata Agung ing Darawati pantuhu panitising sang Hyang Bathara Wisnu nadyan uti ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tresi golek kencana mas swara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare maganten wardu jare wangecana durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuriya seban bonamu apa to kang dadi darunane ora numatan rukuk rangke gajah medhun saka wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel nengge putra Kinasih Kelurahan Semar Badranaya putra Wuragiling Kelurahan Semar Badranaya Kelurahan Bagong ing wantun nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Oh,
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawito dedenceng dencengan om kadanging pun kakang Dimas Werkudara mbarep kakang ku opo ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangking jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kake timbal ana mbarep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbalana. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso Borongo. Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Mangan deram mlebu cangkem. Mengaitonipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu kok tamanana Bagong. Kula pundhe engko jiman mari mendayana nang kasantos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkara kula niku nek krungu pengendikane Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh alus lembah manah anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem marem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho kanthi harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambi kala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, mung risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih, kandhani. Prayogakno nggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Bagong Padharjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponokan Bagong Padharjo sak praptamu. Ponokan Bagong Padharjo sak praptamu.
Ndara kembar wilujeng. Bekti kula kunjung nggih, Ndara. Iya ya, Bagong. Pangestu ku tampan ana. Iya, Bagong, pangestu ku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong, nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Keparang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Apuren to ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengati pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki, niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dro kanu wae. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Sem anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok. Ajeng mbangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha, niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluk isir kiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye mbangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok. Lho iki ki, lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki udu wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta iki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawekir lo jinawi gemah ripakarta tata turaharja. Panjang berdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata. Cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun iki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae. Ngamarta niku wis ora ayem, teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit, rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur, ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah,
ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon nek ngamarta ajur sing diseneni sapa sing diseneni Semar mergo Semar ki pamomong negara ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara ngamarta wah rame niku iya bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system opo iya nggih teng lak teng arep pendopo nika wae sing sebo meng kula kare gareng kare Petro bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk katentreman wong urip rukun ki penak wong urip ayem ki penak dalane iso ayem kudu rukun dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan ngono nggunake rasa lho niku mula kudu digayo wis pokoke bapak ngonten nika nganggo dalil-dalil barang iya ngengke bapak sakniki rak ngiyai oh iya ngonten niku akeh banget pokoke ah intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kayang kok ming kowe terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunake ya ora apa-apa Bagong angge ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono nggih kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong sawana pepunden Pandhawa pepunden Pandhawa elingen utawa emutna gawe neneling Purwaduksina merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula ora nyaketi marang para masyarakat mula kowe matur marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe sinambi gawa pusaka Ngamarta 3 cacahe apa wae Bagong siji waduh lali aku tumbak Kiai Pleret udu non napa pusakane napa jenenge tumbak Korowelang ah tumbak Korowelang payung motha nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye payung tunggul naga. Oh iya. Akarang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan il wilayah. DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus. Kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa ta sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngerten nggih sinuwun? Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung, ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi, yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe.
Semar ini ada di duka pirang tahun meh seumur hidup. Ngeten mergo bapak niku arpa wis tuwa, arpa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe ngarang kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah wong irung mati bapak wis teko. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok meng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngapa ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngapa ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ya ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampean kok samang. Samang niku singkatan saka sampean. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi andadosna ing kawuningan. Kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Korowelang, Payung Tunggul Naga, kali Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada, sareng sak tindakipun Pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangandikanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodok, nang pinggir omah dodok. Ana daya barang dodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun mampunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindak kowe kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen tok ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora prasa ngrawang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap. Nanging petungen, Semar kuwi mung menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungsa. Mula ora ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru mergo isih kesandingan wadak. Tegesipo isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang Karang Kadempel. Tegese Kresna Kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah,
kuwatir yang pun kakang ada tembungnya si Bagong ngeri nyuwun ngampil pusaka telu tumbak koro walang payung tunggul nogo kelawan pustaka jamus miyang jimat limo sodo ana rasa kuwatir penggalin pun kakang mbok menawa ana niat Allah saka kakang Semar kok kepengen nguwasani pusaka telu negara Ngamarta lah iki lho yayi perlu tak petung merga dasare apa aku iso kandhaya mengkono Semar isih menungso kedunungan wadak tegese kedunungan luput mula perkara iki kudu dipetung aja kesusu budal nang karang kadempel ning ditanjeh kesik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kiai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga dene panjenengane kepengin gayuh wujuding pusaka telu pustaka jamus lima sada tumbak karo welang payung tunggul naga Werkudara kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit pong dosangrek naning bawono yositukang walangati yositukang kudu kering pong ya si tukang nasing tias ing ong ong nunambet pasang Kalimantan Benjun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu suara sing rampena Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanger sabdaning Koko Prabu Ndwarawati kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe nggih kula percaya ning ana kata-kata sing marai ora penak Semar ki isih kedunungan wadak Semar ki kedunungan wadak wong sing isih kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati terus Semar dianggap arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gayuh wujuding tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak karo welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada Semar niku gunane napa to kepengin pusaka arga ngapa wong Semar niku wonge seneng tentrem Semar niku wonge seneng rukun Semar niku wonge ora seneng regejegan kok mbutuhke pusaka ki ajeng ngen napa kula tak takon iya Bagong sabar Bagong wis ra iso sabar sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok nyepelekke nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi nek Semar niku kepengin kamukten Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung kalkulatore jebol ngitung umure Semar pinten abad umure Semar kok isih kepengin gayuh kanugrahan kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu niku dasare ora kok perkara pitung nganggo tembung sing apik niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar Bagong aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindakke. Bagong sabaron dhisik. Ah wis ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan men. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek. Mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene ngene ngene." Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene. Mengke nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?" "Sing ngarani iki." Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Neng tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padhekan. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik
Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon Bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe nae dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kaya aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji. Semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus yang dimatrito ajeng mangparike mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedulungan Wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek Bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo Bapak dijak priatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti iso mukti ngawi bawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas Bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Neng kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku ini nesu anggere mambu sega terus mendro. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mbak kok kan omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngeten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretet sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo Bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong ge bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omong ke A B kula omong ke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane Bapak. Nang ngene Bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Mulai nganti Bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono? Aku dhewe sing ning Amarta." Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane Bapak dintuti Bapak Opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bes mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Ngglosa terus mengkurep. Dias. Wah, sampean ngerti abdine Bapak sing jenenge Bagio. Saniki raine ireng matane mletris. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora gola. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo Bapak apa anane. Kados pun dilelampan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meneng wae.
Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku Arjuna, kula wonten paring adawuh. Ayo pelupon kakang metu jaba, Yai. Kocap kacarito nalika semanten wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana ta ing Durawati nalika semanten dumadi kaelaning jagat gaweaning para dewa dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka Kiai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Limasada katinga gegana tutwuntat tindaking iki Lurah Bagong. Doro, malah dadi ora karu-karuan kahanane kembar wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara ana apa sedewa Kakang Prabu kula nuwun sewu menapa Kakang Prabu mboten prisa dhateng lampah ingkang kelampah pun kakang sumurup kedadian apa Yayi kula nuwun sewu. Menika mertandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Kakang Prabu Ndarawati menika boten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemarang kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Klimasada katingal gegana nglangkungi wontening Ndatulaya tutwuntat dateng lampahipun ponokawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacaliyos pusaka menika dadosan saking para nalindra nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalmawantah apa mengkono Dimas inggih. Wah cetha yen to pengin diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin. Nanging pun kakang kuatir Kaka Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Kaka Prabu Ndarawati piye Dimas. Aku percaya karo ponakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulosoro karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga. Yo ngestoke dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Pun kakang bakal tata-tata lumarap kono ing Karang Kadempel. Nanging budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kula nata ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa. Purno gati di Maranggilan sana tu aswa kundur ngedaton jelok sangking dampar kita nge nampit gambaran gading kadarakan sanggian yang perumban cedi manggung ketanggung Joko Maloro
ingin sampai ngapain lu pacaran dengan Prabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Noronoto katinon saking mandro wakaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Noronoto wau pari purno sang noto asami Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta bangung kang kumitraning asta aning asta oh Setyaki boten timbalan kaget kowe tak timbali gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi kowe Prabu kebareng biji dating ingkang rayi pun Setyaki kebareng lo cemadung dawuh kowe tak kandhani ya yayi lho iki mau nggonku sawanane negara Ngamarta diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babakan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten nanging durung rampung nggone padha rembugan babak anglayoni jujul anusuli sawane pono kawan Bagong yang pengen ngambil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sodo kasinggihan mekaten bakal kinarya srana Kakang Semar nggone bangun kayangan nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk aku kurang mathuk lho iki kuwatire ngatiku yen to Kakang Semar duwe gegayuhan liyane mergo dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta lajeng pun terbikat terus menopo
nggonku matur kan Nyai Darma Aji ento aku ora cocok kan pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tekesi Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu iya. Malah sajake ninggal Tata Krama kelawan Nata ing Ndarawati. Dheweke sumpah yen to bali ning Sukanegara Kamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen to Nata Ndarawati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar mbangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong ngoyaken nggih. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning Negara Kamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane, mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten kok ora Bu, iya. Menawi Bagong berguguk utawa watun. Tegesipun Bagong wantun kalian ingkang rayipun Setyaki. Tak paring ngumpul bawa sesa. Kang upama mbok piloro aja nganti lara-lara banget. Ning aja nganti ana tetes sing getih. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Som yang ambrengeng kadi karo naning kaswa sedo sang kanta astratmaja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang bung wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ing putra pun Gatotkaca wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ing putra pun Antarja ana apa Pak? Kok bapak ngawe karo anak-anak Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pak? Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan. Bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Ha, terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tautate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong kuwi ponokawan nadyan aku wong tuamu wae tautate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayomono yen Setyaki arep mula sara karo Bagong kowe tak paringi purbawasesa. Pamanmu nggar boruji Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong, aku ora trimo lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangga to Jaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Thank you.
ditekan semono sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggap arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus jimat lima sada. Hak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Darawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinun Darawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ora nanggono magawe gelar ira wang wang oh Ndara Setyaki? Yo. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget iku lho. Bagong. Nun. Warne ndi? Wangsul. Bali ngopo? Ampun ya keten kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe bali are ngopo? Ajeng matur kalih bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora bloko cetakon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen blok tak jembalani bago. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijembalani? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereteng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, leboke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjengku Prabu Darawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Darawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lah kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora sah dadakon salah-salah. Yen kowe wadul karo bapakmu. Yen bapakmu nesu, nesune karo Koko Prabu Darawati. Mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Darawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh, Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Darawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, atur nek kula bangga, tak rampungi. Nek kula pasrah, kowe tak buntu. Oke, oke, wis ben modar nang kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu nang cangkeme sen caki lho.
omeng lambeku terus sing klebon larane apa mergo aku iki gragas wae ya. Larane iki ngerti mlebu ning cangkem aku apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki Den. Cacing ning kepi dak menungso. Ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Monggo cacing iki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro e masuk angin tak goleke tamba, suntik tak blono awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki, aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Loh. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut harus jaki gene marganing batimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Sikur keneng terus aku. Nah semua tak tendang ayo meng sikil sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mak terlalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencake bungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Jalu tak ajar, jalu tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning sak teruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penano neng kono. Nek areng ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu seprono seprene ora tau tumindha holo. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klimasada. Werkudara, kowe sok ngandhake to, sing jeneng manusa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manungsa kuwi ana alane, sak ala alaning manungsa kuwi ana becike. Wis to, titenono. Mulane tu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake ento si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggrang-gring kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu wah gingsir dasare bocah nom kladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa, ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendo penggali ing Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo. Nyumurupi kasatriyaning Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sendhe Werkudara. Wah, Abimanyu. Rabu kula kedah kados pundi.
Abimanyu anakku lho. Abimanyu meniku atmajane pun ing ngrayih panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Rabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa nggih Kakang Mas Jodipati badhe mentolo dhateng anak kula Arjuna kula nen paring adaw. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah, ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajane Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng tlecek, iya ta? Nggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen pancen Abimanyu kuwi luput, gunane apa? Yen to Siadi ora iso ngelingake karo anak Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula, apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan? Gone nyolong pustaka Jamus Lima Sada nganti dadi pati ning para kawula ki nek tumrap aku wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Kong micel om tuhu datan po karyo sangkang rin makan gusti gelung rino sak sekarnyo oh. Koko Prabu bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadai kekiatan menopo-menopo Koko Prabu krono sasampunipun maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjungan Nom ing Klongkowati pun Abimanyu ingkang wantun anyidra pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada
tumunten tiang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentolo dhateng pojo kula pun Tanjung Anom. Koko Prabu kados pun dilalampan menika yayi nuwun pangapunten. Mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakating lelampan ingin dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sakdermi anglampahi. Mila babagan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Wang Mahanasa. Bila samangke supados Abimanyu sageta eling dhateng Purwaduksina miwah tiyang sepuhipun gadhahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka. Menawi ngantos mubal babal kanepsanipun tumunten botenipun Purwaduksina wentala dhateng atmajanipun. Eh, menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Punun sewu. Menawi paduka Yai Prabu kepareng waloka dhateng Raka ing Darawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking paduka Yai Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu, kula inget kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang paduka kados pundi Yai? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula Abimanyu nggih anakku cah bagus. Ya mung sira putraku ingkang tak dama-dama. Nyuwuna marang panguwasaning Gusti ing Akarya Loka besok wong tuamu Pandhawa sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumuli isa menang kelawan para Pandhawa. Ora ana ingkang bakal nglintir ke Prabon Ngastina kejaba mung sira kulup Abimanyu. Ngaten Koko Prabu pangudang kula. Weh dalah Yai. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrek ganggeng hawita dedenceng dencengan om jagat wasisaning Ubadara. Nggih, nyuwun pangapunten kados menapa ta bombong ing raos jengan dika Yai Prabu sasampunipun Abimanyu nampi nggih menika wahyu kanalindran
tumunten kathah pangudang, pangebang, bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom. Mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Nabi manyangipun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabun. Koko Prabu, menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang raka mboten saged matur. Nami mbok menawi menika salah satu giling jalaranipun dening Abimanyu pantun tumindak anyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sodra. Koko Prabu, lajeng kedah menapa ing kula tindaken sampun Yayi. Samangke ngentosi dhateng babaring lelampahanipun Werkudara menapa dene Janaka. Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negaken nun ngestaken dawuh. Keparung ingkang rayi mibaraken pasewakan nedya manjeng sanggar pelanggatan meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap menapa sampun maduka dawaken ingkang raka namung sendika ndederek kembar kula wonten pangendika ing ngadhawuh babar pisan budhalna kang padha sibengsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah. Nok nangisaken dawuh nyun pamit madal paselan. Nok nangisaken dawuh nyun pamit madal paselan Koko Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh Yai kadangipun Kakang Nekula Sediwa pun Kakang kundur ngedaton kawula nangisaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ngamarta purna gatining pananggilan sanatasa kundur ngedaton jeruk saking dampar kene napit gambaran gading kadiraken sanggaring kolomban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ning keprabun tindak Sri Narata kawis tinggal saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narata wau. Thank you.
kiyana mate oh ndanging prawadya bala oh pok sur tambur myang suling pepanden dalutak mewa bandera kakondo warna-warna pindo jolotrian asri kawurian ong ong Romo Kyai ingkang putra ing mring gandhanipun Gatut Kaca Cemadung dawuh Romo Kyai ingkang putra ing jangkar pun Antarda Cemadung dawuh ana apa Pak Bapak ngawe karo anak-anak Jodipati kabeh supaya ngadhep ngersaning bapak nek ana wigati babarna karo para putra, Pak. Wah, Gatot. Wonten timbalan Rama Kyai. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai. Antasena, apa, Pak? Ora nyono babar pisan yen to bakal ana lakon ingkang kaya mangkene. Wonten menapa dene Rama Kyai paring dawuh mekaten keparung hamba baruna dhateng yang putra ing Pringgondani? Gatotkaca, wonten timbalan. Jroning pasewakan Kresna kakangku rawuh ana ing madyaning Datulaya. Ngendikake apa to sababe dene negara Ngamarta katon peteng barek kakangku prasaja yen to negara Ngamarta ketaman pegebluk. Wis ana sesasi iki uripe para kawula esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Kresna kakangku disuwuni supaya paring pepadhang tumrap negara Ngamarta. Nanging Kresna kakangku tumuli nyuwun prisa karo mbarep kakangku. Apa ana lakon ingkang elok-eloki? Mbarep kakangku paring dawuh yen to sesasi iki pustaka Jamus Klima Sada ilang saka negara Ngamarta. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh ayo padha mbudi daya supaya enggal ketemu pustaka Jamus Klima Sada sarana Pandhawa nglakoni tapa semedi ora ketang mung sedhela nyuwun palimarmaning Gusti. Wah, Kresna kakangku nalika semana durung suwe nggone nglakoni semedi wis jugar. Tumuli jugarake Pandhawa kabeh nggone laku semedri. Kresna kakangku paring dawuh yen to pusaka pustaka Jamus Klima Sada ora ilang pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra dhateng pustaka Jamus Klima Sada? Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada? Sapa Pak sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada? Bapak ora sandadak jumangkah, aku ingkang bakal mbondo tangane ngrincung sikile. Taaturake ngersaning Kanjeng Wuh Darma Kusuma. Gatot, aja kaget le cah bagus. Antarja kowe aja kaget, Antasena kowe aja kaget. Maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ora liya kejaba adimu Tanjung Anom Mangka Wijaya Gatotkaca. Kanjeng Rama. Kula menika apal dhateng watak wantunipun kadang kula Yaya Bimanyu. Mbok menawi Kanjeng Wandarawati klentu piyambakipun anggenipun paring dawuh menapa inggih badhe kelampan Yaya Bimanyu wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ku dhewe ingkang sekawit ora percaya. Ning bareng Kresna kakangku paring dawuh kaya ngono apa ya memper apa ya kelakon Kresna kakangku bakal ngendika. Sing ora ana nyatane. Tumuli nalika semana aku wis saguh mateni karo maling. Gatot, wonten timbalan. Kowe ngerti yen to bapakmu iki jiwaning satriya. Satriya iki junjung parang kesaguhan. Monggo aku wis kebacut saguh. Aku wis kebacut gelem. Kudu midono maling mau sarana hukume Werkudara. Gandheng Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo wis dadi sarana patine kawula. Mula Abimanyu ora liya kejaba mung kudu dipateni nyaur nyawane para kawula negara Ngamarta. Mula wektu dina iki Gatot,
kowe mangkato karo wong atu amuwerku Dara. Adimu Abimanyu wis ora pantes dadi anake para Pandhawa. Nyiprati rah letuh marang pasuryaning wong atu amu Pandhawa. Wah, werku Dara ora saguh duwe anak. Wujute kaya Abimanyu. Aku ora sotah ngaku anak karo Abimanyu. Aku dhewe ingkang bakal gecek mestakane adimu lanang le. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawis sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratinto wis sanggeni maya Wisnu Pratinto Dimas eneng apa aku arep budal ana ing Tanjung Alem kok tok candhet sik Kang aja kesusu aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku apa ya bener si Wandrawati kok mentala ndawi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu mongko janjane aku ngerti si Wakresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu si Wandrawati apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ora ketemu ngakal. Terus iki mesti eneng dom sumuruping banyu. Ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garukaca. Kakang Anturja karo aku, ayo neliti sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwa Kresna. Engko aku sing nakoni Siwa Ndarawati. Apa pancen bener Siwa Ndarawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwa Ndarawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trimo, Dimas. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis, Ben. Kene ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu mongko sejatine Siwa Ndarawati kuwi dudu pak jalmaning Siwa Ndarawati sing sak tenane sapa sing getun sapa sing kelangan wong mati ora bakal urip meneh ngono Dimas terus karmu ambles bumi Kang kowe karo aku liwat jeron bumi niti priksa Siwa Ndarawati aku wedi wis ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab ngono ayo Kang mangkat iya Dimas sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta yo jagat maestu karo wayah bener jagat lha dal kondange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis waskitengesti tegese lante panggraitane nanging jebul ora beda ora kok kekelumpuk aning wong bodho lo ngalomo ora ngerti karo sasmita wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Mbonata Ndarawati mongko pakaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe pati ning para Pandhawa Abimanyu anak sing didoma-doma dipateni karo Werku Dara karo Janaka yen Abimanyu tekaning pati Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan ora duwe pangarep-arep
mula mateni Pandhawa angel mijet wae ing Rantika. Lah kok ora padha ngerti karo aku. Ing ngatas aku kuwi membo Narendrandrawati kok ora padha awas, awas kiteng Esti paningale. Werkudara ya mung manut ngono wae, Janaka ya mung manut ngono wae, Yayi Prabu Darmakusuma tak blithok ya mung meneng wae. Lah kok jebul kondange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing panguncap ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yane mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kurep ing langit. Iki Antasena to? Heeh. Lho. Wis ket mau? Wis ket mau. Sampean lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Pela dalah. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh apa sing tak kandhakake, cepet-cepet, Pak De. Cepet-cepet to? Heeh. Ya syukur. Terus wigatine apa? Aku mau ditimbali karo Bapak Jodipati. Bapak Jodipati paring dawuh karo aku. Kon neng Tanjung Anom kon ngerangket Abimanyu. Ceritane Bapak Siwa Kresna Siwandarawati sing paring dawuh ngandhakake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Iya, pancen bener ngono. Saiki aku tak takon. Sing ngandhakake nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu sapa? Aku. Siwandarawati saka sapa? Saka dewa. Nek dewa paring dawuh sasmita kuwi mesti cetha. Dewane mesti ngandhakake Ulun Sang Hyang Indra, Ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa? Antasena? Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus ya mung paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula waktu dina iki kuwi ora usah dadak nersih. Apa to sababe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada? Waktu dina iki luwe prayoga kowe budhal ning Plongkowati Abimanyu rangketen. Aku mesti budhal, Pak Di. Aku iki wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budhal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pak Di nang kene, aku janjane iki pengin nuruti karepane ngatiku. Lho, karepane ngatimu apa? Aku iki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijayakusuma. Sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedilo wae. Ngene aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena? Piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri ning Darawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong iki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora? Nek liyane kembang tak duduhke Senjata Cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi Senjata Cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena? Iya. Aku kuwi mau rak lagi siram to. Heeh. Senjata Cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo Kembang Wijayakusuma. Lah kok lali? Weh. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong rak kedunungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati lan randidit. Lah iya. Saiki ngene. Nek Senjata Cakra keri Sekar Wijayakusuma keri ning negara Darawati aku iso nampa ning siji iki nek nganti sampean muni keri sampean berarti dudu ratu Darawati. Lho aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Darawati. Iya, arep wak abon wak kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujute, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang? Aku ora wani. Wis to metu aku sing tau jawab. Oh iya. Bekti kula wa
Ya Antarjo tak tampa kok dadak ngejak kanca barang iki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Loh, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kesuma, Sendata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing sak sing tak konjotosi Kakang Antarjo. Antasena? Piye? Aku iki wakmu Ndarawati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhenku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, opo? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhakke apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iya ora edan iki tenanan. Aku ra wani. Kowe jotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paesan. Kaca paesan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ra iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paesan. Kaca paesan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Sawangan. Kok mingkutil kaya ngono iki? Epek-epek mlentrunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange ta ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati nganggo netra batin ora katon cetha yen kuwi dudu Siwa Ndarawati, Kang. Ya Dimas ngestoke dawuh. Terus, Kang, terus. Mbah Kakung. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani yo. Aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa Sendata Cakra, mula sing tak takokke kaca paisan. Ati aku. Madhep rene, Mbah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasena aku jalu ngapura ya Antasena. Kok sampeyan mentolo? Mentolo piye? Kok sampeyan mentolo ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka James Limasada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampeyan ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patining Pandhawa, mula Abimanyu tak jongko patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak ta Antasena. Wes aku kapok aku. Dados Eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka James Limasada. Antarja panenia. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Ira kula. Piye Dimas Ben aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu. Utang getih, nyaur getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora ndek niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentolo matine Abimanyu, aku sing ora trima, tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas, ngene Kang. Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoo kono. Oh iya. Terus golek opitik sak oke-oke. Arek nyate. Ora. Terus nek wis oke pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan mripate diwur-wuri belas.
pitik akeh banget diculungi ora notho limatane. Aduh, Antasena, aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rung oleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Mboten ora. Omong kesusar-susar. Omong susar-susar. Aku mangkel ono pendhita kok tuwek kok pakatine sak isoring dlamakan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketemu ning letek gedhoamu. Antasena, Antarjo plak-plak-plak-plak. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarjo takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo ngidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter, ora pedhot awake. Aduh. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya swiwine dadi loro? Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius, Antasena. Piye Dimas? Gendong, Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Ning nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin, Antasena. Aja kaya ngono ya, Antasena. Ora. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong, Kang. Diajar sanggon-gon. Yo, ngestoke dawuh. Antarjo aja ya, Kang. Antarjo aja ya. Stop. Aja kesusu. Dimas Antasena. Heeh. Ora ngira. Mabur tak sambi nangis. Mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu, Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndarawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sudha mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, kowe aja gawe-gawe. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjahate gorene, Kang. Iki yang Durna. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja. Banting sak kayang-kayange. Gatotkaca. Eyang. Kenging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi aromong. Ora ngaku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misya. Kanjeng Eyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener? Terus kados pundi? Aku sing membok Ratu Ndarawati. Tegesipun?
Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka jambus kelima sata. Ning nyolong napa mboten? Nyolong. Nyolong apa ora? Ora! Ora, Gatot aja, ora nyolong. Ih, suaraku tadi gede banget. Buktine iki kan. Dados Abimanyu mboten nyidro pusaka. Ora. Kenging menapa Kanjeng Hyang tu mindhak kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lampahan panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejahi, sinten ing kejalan? Aku jalo ngapura. Aja nesu ta Gatot Kaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk jotos kok. Entuk ning ra seru-seru.